Monggo monggo jumeneng mriki monggo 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 wulan badhe nyanyi piye napa ora ketemu piye kabare jenengan mboten kangen kalih kula Pak ya Allah telepon ngabarno ya ora lho Om Agus. Saiki saya tuwa kok saya angel. Ora ngono kabare. Pek nget Pak Kaji. Nok jenengan tak ngendika ingkang cetha. Iki ning niki daleme sampun Pak Mulyadi. Lah kok pek nget ki tegese ngawur. Pek nget Pak Kaji. Pek nget. Nggih. Moh ora wareng. Pek nget niku Niki lho. tegese Pak Kaji. Pak Giman, iki piye anak wedok tak kabari malah pek nget niku wis pundi niki Pak Giman niku. Lho pancene Dikrek mawon nggih. Pek nget Pak Kaji. Tegesipun desudi diajeng. Apik banget. Oh, apik banget. Nek ngoten Mbak Ati wonten sanesipun. Nggih, pripun? Apa nah? Pekli. Pekli Pak menek. Kaji. Lho ngene iki lho. Malah ngendika Pekli. Pak Mulyadi pangapunten nggih. Niki panci rada nganu Pak, rada. Ngoten nggih, pangapunten. Aduk sentet ning yo ngrejekeni kok Om ngene iki. Ora ngono. Kok sampe nget Pekli iki lho. Pekli niku wonten tegese Pak Kaji. Des pundi diajeng? Apik sekali. Lah mbok ngono nek ngendika ingkang cetha. Lah jenengan kan piantun sepuh jane karepe kula tak singkat-singkat mawon Oh, nggih. umpamane ayu banget ya, yunget. Ayunget. Heeh, yunget apik banget, ayu banget. Nggih. Nek lemuting, Lemut. lit muning, lit muning. Lit muning. Heeh. Saru Pak Kaji. Ya saru. Lit muning ya tegese kok kulitmu kuning. Kula ireng ya, Pak. Nggih. Tanah ika ingkang tengah nika jenengan nika mboten lit muning nika. Napa? Nika sapa Aris? Nggih, Arista. Iku Mbutewa. Lho, napa niku tegese Pak Kaji? Lajeng. Mbutewa. Berarti nek guyu berarti ngene cetha iki. Butewa niku tegese napa? Engko tak fotone ya. Oh, engko WA kirim napa? Ayo, liwuk diaturke. Niki napa teng daleme Bapak? Mulyadi, Bapak Mulyadi. dalah Ibu Munirah diajeng iki. Niki dalam rangka mantenan nggih Pak Kaji? Ngunduh mantu. Ngunduh mantu. Iki adu nikah. Nggih. Sampun nggih. Sampun. Nah, kagem Iki temanen kekalih. iki Mas Damar Kurnia piyai niki. Niki ngatene. Gantenge le Mas. Garwane pundi Mas? Lah sisihe kuwi rak garwane lho. Iya lah. Piye? Tak kira niku alah kok dadi nganti ditanggapno campur sari perdana musik. Nek kula mboten ndek mene Pak. Grup Yohan. Grup Yohan. Nggih niki katuran apa Pak Kaji? Nggih, liwung diajeng nggih ngaturi pirsa panjenengan Bapak Ibu, Mama Mbak Ayu niki yen digropyok. Nggih. Nek kalian jenengan dereng digropyok. Monggo, liwung dados. Sakinah mawaddah warahmah nggih Mas. Amin. Panjatkan kakek lan nini. Perdana musik Indonesia. Hey, hey, hey. Bang Anten, Mas Nganten mungkin mau minta lagu tak bisa request nggih.
Jeng. Hae Pak Kaji. Jeng. Dalem. Iki foto video syuting Delta. Delta. Aku wis Sembah di suwun Kang Mas. Aku wis di WA. Mas jenengan kok pirsa wene kula lha niku Pak men tak foto tak anu tak catet ngono. Ngene kok. Niku Bos Mas iki. tanggapane pira Pak? Pinten-pinten. Mangkemne pinten Pak ngono. Pripun? Kula biyen Jawab matur. panjenengan. Pun murah mawon Mas aku ngono. Pinten? Pikirku rak aku nibani 8 juta. 8 juta. Paling ora kan ngenyang 7 juta. 7 Lho juta. kok malah ngene iku. Mboten 3,5 Pak. 3,5 mesine tok kurang Mas. 3,5. Si mahal iki. Bos. Matur ngono saking senenge aku diaringi dulur. Nggih. Arep kondur. Nggih. Terus pamitan nggo mobil di starter tak Nggih. ape. Mas mriki Mas Delta ngono. Nggih. Nggih pun Pak, nggih pun kersane ya ngono. Iki senengane tombok ya Mas, ora masalah tanggapan sithik. Dermawan ya Om ya. Nggih, nggih. Oke. Lewung dados. Sabda pandita ratu mring sliramu daya isiku mugi Gusti nglilani tresnamu kapino pati yo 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 Kaji HP terus saya MC tolong ya ya Perdana Musik Indonesia. Loh, saudara. Hai. Iya. Asik. Iya. Iya. Bisa nulungi Yo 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 yo.
Pak Ibu.